Iki lho, anakku kok ki angen wedhus to, Pak. Wedhuse ki ilang terus piye ngono kuwi? Hilang. Heeh. Terus Lah mbok apa iki? urung iki, Pak. Sing aku ya, Pak. Yes. Berarti yo kudu segini. Lah aku yo nangis lho, Pak. Ya wis ora apa-apa dibelas wae. Yes. Tapi kita nang umurane kan dia ki meneh. Sopo kon nyeluk tanggane. Heeh to. Ora mungkin ketemu kane. Lah aku kok menawa nek melu nggone tanggane. Kaya anu wae kaya anakmu lanang kaya bulan terus ra bali. Mungkin tuwa. Bali njaluk nek. Oh, bentek bali mulai. Ya wis ngono ya awake wis. Langsung wae. Ketemu ra ketemu. Awake berarti pas. Ketemu ora lagi. Sing penting awake Aku ki syok lho, Pak. Aku ki syok. monggo yen nek tunggale nek rezeki yo. Wis sing penting sing wis ngono wae. Iya, iya, Pak. Awake wis kelas ngono wae. Lah kudune ikhlas mau. Ikhlas. Wah, kayak ketemu yo angel. Saya nlak gayu sing ora. Itu kok. Aku sing rayu, Pak. Ya engko awake dhewe rono gayu wae. Ayo kan loro. Ayo. Ya. Ngono ya, Pak. Bisa awake dhewe karo iki rono